Alhamdulillah rampung pendataan dino iki. Kaki sapi iki ngopo buak-buak. Kayane entes makani, kalau akhire wong leren jetek karo ora menakne kuping. Jagake jangan. Jane iki ngopo buak-buak. Yo bener. Njaluk kawin, masek ngoweh-ngoweh ngono. Malah mbok kae kepengin iki. Kok mantri saiki larange ra karuan. Cara mentolo lanangi dhewe. Iki sapi mana Allah. Lah timbangi wirang ya mending ubel Pak Mantri. Malantang mana didol nek di. Halo. Halo. Sapa iki? Kula, Pak, londo ireng. Oh, londo ireng. Anak perlu apa? Anu lho, Pak, tak kono ngawini sapiku. Nontek kawin. Sapiku njaluk kawin iki, Pak. Oh, ngawinke. Seneng aku nek kon ngawinke ngono kuwi. Gendamang aja, Pak. Sapine sarak kebelet iki. Lah ngendi iki omah iki? Sritejo, Pak. Oh, Sri Tejo. Lah, Wong kuno. oh tulung kuno. Oke. Oh iya, Pak, matur nuwun. Gendamang aja, Pak. Sapine wis ora betah iki le ngempet, ket malam Jumat kae. Oke, siap. Nggonamu tak dhisikne. Soale nggonamu sontek kawin, nek liya-liyane kan gur sontek kadas, purap kuwi. Dadi nek sing sontek kawin tak dhisikne ngono. Yo, makasih. Siap. Berangkat. Siap berangkat iki. Iki suwe ora sontek kawin, sing tak dhisike sing sontek kawin iki. Aku arep takok. Pripun? Omahe londo ireng iki ngendi? Londo ireng. Sinten ta? Londo ireng tulung kuno ngono iki. Oh, iya. Pojokan mriki griyane. Oh, jenje. Ajeng napa? Iki arep ngontekke sapi. Oh, nggih mriku pojokan. Sampeyan duwe sapi apa-apa? Naruh sontek. Wedhus. Oh, iya. Heh, Apa kene iki ngene londo ireng? Iya, Pak, aku londo ireng. Kae lho, Pak, ngawinke sapi sing abang kae, kaya garangan. Mosok tiap minggu njaluk kawin. Sampeyan kan ora kewalan, aku wis kewalan, Pak. Nah, Pak Mantri ayo, yuk dundang. Oh iya ya, iki jadwal akeh banget iki padha. Kota Gajah Sri Sawan Sabto Mulyo. Ayo, sing ndi? Ya apa kuwi, Pak? Oh iya. Oh iya dong, kayak ngeweh-ngeweh kayak njaluk kawin kae. Tapi golek krodong, aku isin nek ngawin ki nek ora dikrudung ngene iki. Golek krodong kene ndo. Oh iya, Pak. Tak jukune krodonge. Wis aman pokoke. Ora dhek gurune entek kawin ku dadi krodong kaya menungso wae sini-sinan. Emang dikapake. Yo iki lain daripada yang lain. Mantrine iki sapi. Oh iya iki njaluk kawin iki wis ngeweh-eweh. Waduh. Aduh, wasem ini. Sakit lo jadi malah telepon itu. Kawin barang. Oh alah, asem tenan. Malah telepon. Itu mantan sapi keletang-keletongan. Wah, ambune. Jan. Keneng ora iki. Keneng ora iki. Keneng ora. Jan. Wis keneng, Pak. Wis kena iki ndo. Wis positif. Oh iya, Terus matur nuwun. Ngletong barang iki malam sapimu iki. Lah aku ora ngerti wong dikrodong sampean maine krodongan ngono Iki kok. positif lanang bibit terbaru iki ndo apik tenan iki bibite. Matur nuwun.
Terus biayanya piro, Pak? Nek pisan 100, nek ping pindho 150. Kok 200 toh, Ndo? 150 bae. Lah aku ping pindho to, Pak. Jare sepisan 100.000. Nek ping pindho ya 200. Nek ping pisan 100.000, Ndo. Nek ping pindho 150. Kok malah 200 piye to, Ndo? Ya bener to, Pak. Nek sepisanmu piro? 100. Berarti nek ping pindho 200. lah iya kok sampean ki kepiye? Oh iya ya. Ya wis lah. Jane sing pekok sapa to? Aku apa londo ireng to? Piye to kon 150 malah 200? Ya malah badi to aku. Alah, syukur. Pak, indang ngono kae wedhuse apa njaluk bojo? Apa tau wong wis tua kok kon bojo kuwi. Ora, indang ngono, duku sing tak kon bojo. Wedhuse bengok-bengok apa njaluk bojo? Apa nduk? Apa wedhuse bengok-bengok kae njaluk bojo? Oh, wedhus saya njaluk bojo. Ya, Ya monggo tak blekne mantri ya. ya. Oh, alah, kira-kira neng ngono wae. Gus ya. Sing ngendi ta sing njaluk bojo ki jane iki? Oh, sing putih kuwi ta wisan. Oh, lah iya. Njaluk bojo kuwi wadonane pinggir-pinggir. Aduh, tak kon londo ngendi ana mantri ya, kon tak undang mantri iki. Oh ya, hai dodo. Takonane. Ada. Walah, ning opo ini bonang letongan kaya ngene? Ya ning opo? Nah, kan ngundang ke mantri suntik kawin, Nduk. Walah, Pak Mantri. Wedhus ki do njaluk kawin. Walah, mau ki yo teko kene Pak Mantri. Tapi ini njaluk kawin kene, mbak aku. Iya. Karena wis musime ya wis engko tak balke sampean tunggu wae balik nang omah. Iya, matur nuwun. Awake ora apa-apa to? Iya. Isih iso tangi. Isih Ora tak iso. terke yo. Ya ora usah tak mlaku. Oh, iya. Iso mlaku pede tak gane gorono ya. Iya. Tak gawake. Nika wedhus njaluk dibojokke, Mas. Oh, nggih. Kula tinggalane, Mbah, nggih. Nggih, sing putih nika. Sing putih nggih. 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 Oh iya, Mbah. Wis ngeweh-ngeweh njaluk kawin ke, Mbah. Lah iya, Dik. Bengak-bengok bae mrubuhke wong turu kowe. Mbah, mang padoske kerudung, Mbah. Masalahnya kan nutupi iki, nek reti wong ndak ora apik, isin wedhuse. Ya wis tak golekne entanana kene ya. Oh, kedeng ora kowe. Tenang ora kowe. Tenang ora kowe. Pun, Mbah. Niki wis wedhuse pun kula suntikne. Oh, ya matur nuwun. Lah bayar pira kuwi? Pun dingge Mbah mboten usah bayar, ditanggung Oh. BPJS. Ngono. Nggih. Ya matur nuwun ya. Nggih. Ya wis. Nggih pun, enten riyen nggih, Mbah. Kula Nggih. lajeng lanjut. Ya.
Hati-hati ya. Nggih. Ya wis matur nuwun. Kalih sinten Mbah jenengan, Mbah? Karo anak, sudah Waktu sehat, lancar untuk dipilih, Mbah. Waduh, saya wis dah aweng ke bengi wis ora bengak-bengok. Angger malam semua ke dah bengak-bengok. Aduh, kenduk ki menang dia. Aduh. Aduh. Wis, ayo mati ku angger ngene iki ora begitu kuping nak bengi. Aduh.